maju perang kapela negara. Yuk yuk yuk. Yo yo. Perwati Ibrahim Turoko Roh prajurit bersama Budali Rawana Tiagama maju perang ambela negara. Sekar Narok Indonesia. Yo yo yo. Yo yo yo. Yatama Saka Saka Lumaksana prajurit Saka Tati Durga Manda Kalasena. Saka lumaksana prajurit Saka Tati Durga Manda Kalasena. Yuk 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 yuk. Sekar Narok Indonesia.
ulang tahun untuk adik kita tercinta Berlian El Naura Evelyn. Semoga menjadi anak yang selalu beruntung, berbakti kepada orang tua dan bahagia selamanya. Hari ini hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagia selalu. Yang ku beri bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Bukannya beli atau gak mau, bermodal dikit yang ingin aku beri padamu, doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu, serta tercapai semua amal dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Oke, dihitung dari 3, 2, 1 boleh ditiup. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Dek Brilian. Happy birthday. Yo. Yo. Sekar Karon Indonesia. Wah, asik banget. Buku sing rupa kanggo melon. Angapula kosoro busana riro.
ya. Hae. Ya, Oh. Wasik. Ayo Zak. Sekar Narang Indonesia.
Sekar Noron Indonesia. Iya, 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 iya. Yo.
sayang, sayang.
Des, durung wayahe, Des.
para mantri sesek nang cek nong rek turun loro dada bukit dada bukit nong rak dada bukit.
Iya. Oh, Yuk, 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 yuk. ayo, baroe, os, os, Oh, ah. ah, Oh, oh. Oh, oh. oi, oh, Ya, ya. os, oh. Iya, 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 iya. Yo. Yo, yo. Yo, yo, ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, nyanyi ayo. Sabar. Iya. Arum, arum, burat wangi, lir pancaran sari. Arum, arum, burat wangi, lir pancaran sari.
iki seni warak putri ingkang asma Nyai Bandalegi esame merati busana edimeni sanyata teteke sang narapati oh ya oh
oh. Ayo. Kondes, komet Andes. Des, untune piye untune? Piye? Atel. Ayo men, aku kok gue kumis kok malah itu, wah hidungnya kok keri tau gitu. Apa nih? Ya gue kumis, gue kumis jal, isora. Tunjukkan. Ini toh, Malah luntas itu. Boten kula. Boten. Salam semet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya met. Alhamdulillah. Awak dhewe wis dadi kok ngene iki. Nggih. Iki kelakuane sapa? Bose Majibung dhewe. Malah kon dadi kon gatel-gatel kancane. Lah iya. Irunge banget disogoki kumis. Ya ora apa-apa. Sing penting dhewe tanggung jawab. Tanggung jawab. Wis lunas. Wis nas. Ledadan 2 jam. Lah iya jogete 5 menit. Ana bolo dhewe. Ndi? Bocah-bocah senimane kae. Heeh. Kae tukang warak padha. Heeh. Ayo tukang jaranan padha. Tepuk Guyub tangan, rukun. tepuk tangan dulu. Guyub rukun gemari palo jinawi Nah, tekan kene. betul. Iki acarane apa kudu ngerti. Acarane nipun ulang tahun. Ulang tahun. Nggih. Koncoku malah dadi setan rene. Sapa? Kae Iqbal kae. Tukang suling kok malah dadi vampir apa? Tapi ora nyatek, Des. Anggel tepleki 21.000 plek nang bathuk. Langsung tilulit. Ayo. Heeh, didongakno Mas Andes. Iya. Heeh. Ulang tahunnya siapa? Berlian Ernaura alangan teman. Evelyn. Evelyn. Basa tangkeme wong Jawa disen Inggris ra iso. Iya. Padahal kowe kepadal untul ayo luwih jelas to. Kepadal tambah prongos. Didongakno. Heeh, muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Heeh, dadi anak sing saleh salehah. Berarti ale wong tuwa. Nggih. Ulang tahun kepiro to kae? Ke 7 tahun. Hah? Lorong kayak gerjruni etoke diwaca delok. Oh, loro. aku ora weruh buntute kok. Ha iya. 2 tahun. Nggih, napa? Lek bung tambahi 100 ki lho. Lah kok iso? Sumpah. Aku berarti tombone gatel dhuwit. Duit 100. Doles kayak gini. 100. Alhamdulillah awak dhewe ana bintang tamune. Nggih. Ana Mbak Excel mau Excel, kae. nggih. Iki tangi yo kene Mbak Excel. Heeh. Tangi yo. Ayo. Perkenakan. Rambut iso wumping. Apa nih? Ini separuh. Ya asik. Aku nek Excel tangi aku malah tambah isin. Lah kok iso? Dhuwur kene. Ayo. Iki termasuk Mbak ojo jodoh aku. asik. Rada mundur. Rada mundur. Ayune kelewatan Indes. Alah. Kowe tak idone ya. Aja ngono lho. Sidik. Ayo, Mbak Excel, kata-kata. Kata-kata buat masyarakat Yogyakarta. Lan ugi kalih ulang tahun. Kalih ulang tahun Didik, kalih jadilane putra bareng budaya. Dicowok. Bayarnya dicowok. Orang ini teman-teman urung madang aku. Luwe. Aku nek biar aku rong saya tak antemi. Ndak kok iso.
Ya jenenge menungso ki nek lupute to, Des. Luput. Heeh. Ayo, dinai mie. Heeh, mie sapa? Mie maksudnya. Kadal warsa aku. Baik, yang satu ini dengan Mbak Excel silangkan satu tumbang-tumbang berikutnya. Ngomong iki ki ora usah digowo-gowo wis nggo galon dhewe kok ya. Njiko galon gantane. Ayo. Ngomong. Ngomong. Ayo ngomong salam sik. Ngomong. Iki tak uduk wong liya antemi. Ayo Mbak Excel, ngomong Ngomong. Selak giatel selal. Ih, nyep awakku diampun. Lek jembong. 100 nah iki ra wis. Tahan aku tekanku. Iya ngomong Mbak, ayo. Halo. Ayo lagi halo. Ayo, udah ngomong. Kowe kira payu kek, sing payu kene. Ayo ngomong Mbak. Halo. Good ngit ngono. Good ngit. Nek bengi lak ngit. Ngit lek. Good ngit ngono. Dang ayo. Kok iso ndredeg? Kowe cedak wong mroko iso ndredeg. Apa menak? Kowe soleh 5.000. Aku urung, Bu. 100. Ngene. Ngomong lek sel. Awakmu karo kumet ngomong. Aku tak luru dhuwit. Aku. Iki ge tombok gatelku tuku kalpanak. Mana? Nggih, sumangga Mbak Excel. Disapa sedulur-sedulur dari Yogyakarta, sumangga. Oh. Piye? Keringetnya netes. Iki untuk keringet sumur. Des. Kowe mah dadi wong gemblong Dumeh rambutnya gembel. Des, nyanyi sik ae, nyanyi sik. Aku 5.000 tok DP sapa? Kowe kualat kuwi. Kowe kualat. Kepiye? Ngomong apa, Met? Kowe rak dipuk. Kowe selak dredeg asal. Ya seragat nisakno ya. Mas mudhun, Sar. Ya wis iki ana sing request njaluk lagu Met. Piye, Met? Ora dinyanyak duit mripatmu lho. Wah. Piye? Alah, bocah lho. 100. Nah, kuwi. Mripate. Ya, non. Oleh. Iya. Oh, Excel. Aduh, aku ora oleh pisan. Ya wis alhamdulillah. Tak lagokke, Met. Njaluk penyuwanane kae bose iki ora talui payah. Iya, kasunyatan. Raga kang kajirat tresno. Dinali-tali ing jiwa kegandrung parasmu ya baik untuk hadirnya permintaan dari bosnya apa iki karo action joget Vessel ayo kabeh ya sih iya tenang aja sik tak aman kan nanti oh actionnya mangewu gak cukup nek 50 gelam ya yo manam jupan kono sik klontengan sik yo ayo lagi atur ki lah wes ayo itu abang-abang tuh yakin kok ayo oke oh iya ayo sonyong sih ya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas